Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas wa hudaw wa rahmah wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadzakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun hum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksud tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin setengah sange wong sing banget dianggap elek. Kubah dianggap elek. Manane ilmu adin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adin tegese sing didohno sangka rahmat. Walakot atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab. Manane kitab kitab panduan kitab Taurat atau Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tau rusak ingsun al-qurunal ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh tegese kaum Nabi Nuh wa Ad dan kaum Ad wa Samud lan kaum Samud wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku slamet tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger. Dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh basair dadi hal minal kitab sing kitab. Utai basair jam'u basiratin jama'i lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira wayate basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat itu dadi petunjuk minat dolarati sanging kesesatan. Di mana kedhe wong amil kang lakoni sapa man bi iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh iku ya tadzakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh ya taiduna tegese gelem nampa mo itu sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijanibil khurbi if qadaina ila musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Jadi kisah kula terang wingi ini sing paling menunjukno dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil gharbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal tek sisi ne gunung awil wadi to sisi ne lembah ya lembah sini gunung awil makan to tempat endi wae min Musa sanging Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ini Allah ngitopi to dawuh teng Musa id qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun auhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra ing perintah dadi rasul ai birisalati tegese perintah dadi rasul ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minasyahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh lidalika maring mengkono-mengkono kejadian irsal maksud irsalillah li Musa fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin tapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi. Manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sause Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi. Aitolat tegese dawa ku amaruhum pira-pira umure kaum. Mulane fanasu mongko padha lali sapa kaum al-huda ing pira-pira perjanjian. Wan darasat lan dadi ilang apa alulumu pira-pira ilmu. Wang qata alan dadi terputus apa al-wahyu. Fajina mongko nekano ingsun bika klan sira tak tekano rasulan hale dadi rasul.
Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabar Musa ing critane Musa wa khairi lan dane Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad usawiyan wong sing manggon mukiman tegese sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alaihi ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khabarun dadi khabar sanen kang kedua. Fa ta'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatus biro mongko iso nyritakno sira biha ing ikilah kisah. Walakin nata paine ude kita iku kuna ana kita mursidina wong sing ngutus kabeh la kamaring sira wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku bijani pituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa dihitopi Allah ning Gunung Tur ai jabali tegese gunung. Itna dena nalikane ngundang ingsun khinana dina tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita bebiku wahud ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mir rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan dadi rahmat mir rabbika sanging pangeran sira. Itung dira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum. Ma atagum kaum sing ora teko ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae. Kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingko dika sang sedurunge sira. Wa hum te kaum ahli Makkah ta penduduk Mekah. La la gumna te kabeh ya tadzakaruna nampa nasihat utawa nampa eling sapa kaum. Ayat ta iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pun iki kula terangno masalah Firaun ya. Firaun niku jenenge Mus'ab bin Umar kados gelar napa? Ada Firaun zaman Nabi Yusuf, wonten Firaun zaman Nabi sinten? Musa. Jadi Firaun iki kados gelar-gelar sultan ya. Sultan 1, Sultan 2. Nah, ketika Firaun pun ditenggelamkan zaman Musa, itu disebut pangeran ngene istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya lana wa yaumal qiyamati hum minal maqbutin. Firaun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nek tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Firaun. Mulane ulama Mesir dadi gejolak ulama Mekah. Kowe gedeng Firaun tapi rezekimu kadol lho. Firaun. Kok Firaun dadi pertontonan sing hasil napa? Ngasil apa? Duit. Ya sakit tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi duit. Disebut wa asfa'anahum fi hadhihi dunya napa? Tan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya, niki rungokno tenan ya. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku yo niat cangkem apik, tapi kadang apike yo ora apik. Apik ra apik maksudnya. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak cara aturan syariat, nak ijek iso ditoleransi. Apike yo aja dikandak-kandak. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin, mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Ini rumah tenan gitu. Wonten tiang mergoi tiang lagi zina atau lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi aibe wong berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, ora darani ya lonte sundel. Mergo umpama ora darani ngono iku kuwatire syariat, engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang napa? Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan napa? Bahasa. Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing duwe mah wong bodho nganti kecolongan. Ayo repot. Mulane Allah nu ngersakno.
Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang donya iku apik ana rasa-rasane. Kena ana wong selingkuh go bojone wong kok ora dadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kena apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning donya kok ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwanya ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang aid karena bebas seks, bukan aid yang karena ketularan, aid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya ndak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepen hukum kok kowe pengen nantang hukumane napa? Pangeran. Iku cara pikirane yang napa? Tasawuf. Lah nggih, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus wetenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung kowe nasihati, wis gawani wayo aku bingung malah mbok nasihati. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nak dia adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Dia mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nak ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa la'ana wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Mulane sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten, inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak dolim ora darani dolim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul, iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Dadi wong ku senajan to misale kowe mergoki tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab saka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nek kowe langsung nyebarno. Padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong. Piye ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yo ancaman wong sing buka epe wong apa ora bakal mateni kecuali wong iku ngalami ep yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek yo kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku netir maling yo bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso mbok rubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Kok lonte laris dari wah itu wong menarik. Buktinya banyak pelanggan. Wah yo repot tak buat ngono yo repot. Paham? Misalnya koruptor bahasa no itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas yo kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Makanya kiai-kiai ngalim ya bingung tenan karena ngadepi maksiat tuh kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat ya buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, malah terus dielek-elek. Jadi ra tegas. Wong anjen wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kau wong nak ilmu akeh ku ngerti wong sing jahate kaya apa kadang husnul khotimah, kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Iku paling angel ya tenggene bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh kare pangeran. Wah nek ono elek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nah, wong apik ya kudu barane apik. Ya, tapi ya kita ora Rasul Khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya wis ngoten niku dulu. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun.
Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kayak kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram. Mergo nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diombeni terus dikandani, ya ora gelem ora. Malah Buyatul Mustarsidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman itu kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturun. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja gugah tok turu ae tak malah ngrepoti kok. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buyatul Mustarsidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Rungokno iku balen malih ya. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujudnya kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibuke Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya sudah disoleh mergo tuwa meh mati. Ndak ini rungokno tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara Mbok Elengno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Lalu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Krungu anake mabuk itu jek ronsok, bareng krungu anake mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau eling. Niki madhabnya ulama ya. Jadi napa fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa napa gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering napa over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau dia anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya membunuh. Dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih kalau maksud? Tapi kalau saudara nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, saya ikut jenenge Karmen, aku roh ibu jenenge Zainab misalnya ning kampung-kampung Busri lah. Engko tak kandhani lah nek wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibu tak kandhani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa membunuh. Kowe ngilingi wong tuane kan. Lho kula bolak-balik nyolati tiyang mati oplosan. Ya pikiran kula sederhana, ibuke ku salehah, kula ora bisa. Gus kula nu rumah saya biasa nang kiai sering wiridan anak kula nu mati oplosan, jenengan kedah nyolati. Tak salati. Ya biasa kalau lama biasa.
Pikiran gue sederhana, mungkin maslahatnya mati. Mulane kau cara kiai-kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya kan saya ini dia mati. Nak sok murid yo madharat terus. Mulane kiai alim wis ra kurang pasal. Tak konyek saya ini saya dia saya dur gremeng tapi awas ora muni saya iku saya. Padahal ning atine iki ini saya iki mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai donga, ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yen aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al mautali, dan jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin mati. Anggap aja kayak gara-gara mati itu seraba kali iso zina, seraba kali iso maling, seraba kali iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis teman-teman. Kena delok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknanya tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan. Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulane utek itu bingung. Lah iki yo. Kulo sering milih wong lara-lara mati, Gus, kulo badhe mati ada kulo derek tobat. Maksud maknane tobat lho kok. Ya berhenti maksiat. Wow, berhenti maksiat mati mesti ra iso maksiat. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak. Dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih, umat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Kowe yang menghentikan. Tapi orang bunuh diri, kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda ya, orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya terus benangis macam-macam. Nah, orang alim wali, orang alim itu soalnya uang kondelok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Misalnya orang fasik menggaweani narkoba terus mati oplosan. Soal alim kan nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati orang fasik? Biasa mawon Gusti kegiatannya kiai ya hati mana. Itu ada kisah nyata daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita, ini rumah tenan. Sama Anda harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti, tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabatnya Kanjeng Nabi. Itu dia murid, alim-alimnya muridnya Jabir, jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nak Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah dia murid jadi Abi Soleh. Sama delok tak hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Soleh. Nak sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nak sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuane wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik ya, dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akhir nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati.
atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shallu ala sahibikum. Kowe cung kowe nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak aja dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan ya didongakno. Nabi enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diobeni arak ning kuburane terus macam-macam. Mbok selawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, mbok wong fasik lawe ditahlili. Pikirane anggap ae ngek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Itu urusan bid'ah-bid'ahan, madzhab bid'ah-bid'ahan lho, ini urusannya masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik loh, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita ndak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arang malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Itu disebut darul mafasid muqaddamun ala jati masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misalnya wah masuk mati kok oplosan. Besok ben piye sojo sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu ngundang kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula, jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus mungkin sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mungkin sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mungkin dangdutan biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesane kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini ra teko, terus mereka punya cara sendiri cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan jangan ditinggalkan semua disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubo gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja bae salate rasa cara fikih terus gak usah. Salat iku kok idama la yudroku kullu, la yudroku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Aja bae 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Eling-eling. Mulane masyhur nek gore kaidah fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan mahalul wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama kon basuh, mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahallul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih itu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas ku nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajau pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben.
Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nek ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyembelih pite atau kudas sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumu uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus nggih pite. Tapi aja niati korban kok pite. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo edae malah yudroku kullu la yudroku kullu. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam ya itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu tindak. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mohon kula balik-balik teng Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, "Lima datus sholli ala fulan, waqad kana fasikon." Dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kula nangis tenan haru. Jawabannya ngene, kula nu apal takdirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Isen khawatirku Allah ningali hatiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Iki. Piye jajal. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, piye wong fase. Tapi anggere eling. Tapi iso wae jadi di sepuro maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati be gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake ge yang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong ku berdua, tapi anak wong saleh, kadang berdua mbake wong saleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamat tetap wajib. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibuke yo tangisan sangka dosa mok mabuk, saiki dosa diotosi kiai. Kan lebih berat bagi keluarga. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin gak meyakinkan mau mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokok ya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsi ini udang jutaan kok akate ngundang kiai, cara aku nak kiai ini ada udur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungannya dewi-dewi. Tapi nak kiai ini rata kok sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Go sidik-sidik lah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta ora usah nyaur wong ora kuat. Wah ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lah ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid.
Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fasfar bidzatid. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ingin cawe itu, ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nak kira-kira dirabi kiai jadi bunyai, nak dirabi badan narkoba jadi pengedar narkoba. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa rabi cah itu? Anggap aja demi agama. Iku cah itu jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih sek nguji iman kan. Ya sama kancaran fasik ngono. Ana ulama darani kancaran fasik itu baik. Piye-piye Nabi dakwah. Dakwah itu ciri khasnya nobat wong fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiyat, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiyat. Nggih sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiyat. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya eling-eling kaidah terus Ibnu Abbas. Agar bodoh niku dene nyebelah pitik jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pitik jago, pokoknya itu daging sak kilo butuhe iku. Anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid, ngoten paham nggih. Lah misalnya untuk bagian daging ke masjid paling setengah kilo, gara-gara kowe ra tuku daging sak kilo. Keluarga nyalano panitia nopo met. Wis kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kowe tomak iku hanya gara-gara ke medhit ra ono anakmu setengah kilo daging. Momen butuh kono kan selesai. Anakmu isih teman daging, bojo man daging wis gak kecangkeman tok ora entuk wis. Eksebut malah yudroku kullu la yudroku. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmum. Rian bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum. Fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang bener. Kadang mau ngapal Quran rapati fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Enggak usah kecangkeman, enggak usah ribet. Pokoke imame tau nglafadzno la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum takok ile jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik jadi. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku ideal. Ya ora ono wong kafir, ora ono wong fasik, dunya ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi, kowe ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ono. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ono wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fasik. Mungkin ya rodok fasik kan biasa wae. Modho fasik ya ada keberatan ono kok. Aneh-aneh. Apa zaman Nabi Sugeng terus kok ono fasik, ono munafik iku ada. Ini biasa wae, anggap aja tantangan. Anggap aja apa? Jadi eling-eling ya, kula suwun misalnya terpaksa ya. Ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dene Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati. Iku ya oleh.
Nah misalnya terpaksa sampean milih tidak nyolati karena ada tokoh yang diikuti, yang ngongkon santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali tidak disolat, karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Ya iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nak fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan di sholat. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu iso dipendem ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Wah matekno wong. Yus mos ra karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengen kawin waduh. Tak kawekno. Tapi itu tadi suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Sampe nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saya kira fasik saya Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lagu nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi semua asane tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka ya pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ora ono sing teko fase kabeh ge adat baru bare mati wah kancaku ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ngono yo dikandani cung siku tok sing lakoni wong aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Kowe eling-eling nggih, mulane cara fikih fatwane nek kowe eling-eling wae la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji dhuwitmu mau 1 juta, gak kelar kaji ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sebentar takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti tapi dhuwit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso lan niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tam siapa pangeran wis pinter wis apik. Lho nggih tenan, kula niku boten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula boten purun. Pikiran saya itu ora kepengin teng Indonesia mawon. Tapi kocok-kocok kula sing mondok Mekah niku kula sangon. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora iku aja blas. Lek pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Lha iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan belok sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku yo jualikan sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ora kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng Nabi. Wong nganti saiki jadi real. Yen ana kaji kula sangoni iki kan real. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya belanja iki sing iso real. Aku wis kadung pinter, tak akal. Aku dikira real dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Oh, sang. Pokoke gue belanja di Mekah. Nak kue apa? Gue sudah kau fakir meski nak apa pas-pasan, pokoknya gue belanja. Penting belanjanya Mekah. Mesti di Mekah itu sih real. Kayak iso di belanja noleng. Mereka nak rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digo tetep anak ini ngomah wah tok Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya ora masalah. Indah wah tetap kamu seneng haji. Enggak masalah nggih sang rupiah lah enggak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo
Dikekno anak ini ngomong ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo. Haji. Mergo wow pokoke kok efektif malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama sekali. Pun niku kok itu. Niku masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo malah yudroku kullu la yudrok. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat yo gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah ya repot tambah antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulane mulai sakniki sok musim haji nggih nek ana toko-toko haji wis ngono. Yo pantese wong sanggup kaji ra 10.000 musuh. Bangunane petuku siome. Nggih pantes e. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ya contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek ora iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh turun. Nek ora iso turun, laya-laya, gak iso kedhep. Gak iso kedhep ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng ndomo hati. Tapi ora ono terus salat wajib mek ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran itu wajib nganggo tajwid. Nek ora iso tajwid ora usah maca Quran, iku fatwa gendeng. Sing bener ya Quran itu wajib diwaca nganggo tajwid. Nek ora iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek iso kelambi takwa ora usah kelambenan. Ya ora ono lho. Pokoke agar pokoke eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Pun kula terangno. Walaula antusibahu umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah apa musibah ukubatun tegese siksa bima kelan perkara kedamat kang wis nglakoni apa aidihim apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wirhi lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngake robana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan halla arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing boro ayat ingsun. Ini iki kula tambah iki ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni apa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, iki kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula baleni malih iki barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah yudroku kullu la yudroku kullu. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rada dendam mek cecek. Dasar ya ora sopan meneh dhuwur-dhuwur wae paham. Tapi kodhok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang diupuk banyu. Disemprotno ning geni mergo kepengin melok mateni geni. Padahal ya ora mungkin wong semprotane kodhok kok mateni geni kaya ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodhok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu. Ora apa pengene jare kodhok. Wah, aku njupuke banyu ora ana gunane geni sakmono gedene. Ndelok wae aku malah mangkelno. Paham ya? Jadi lagi-lagi perilaku itu senajan ora ideal, itu tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen itu seneng lho, iku mau kodhok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono hukume takorup ilawo ya ngono. Mulane nak bengi ku wis tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa ya saiki eling aku. Senajan to tahajud itu mati-mati ya rasa. Aku yakin sakit-sakit ya rasa. Pendak utangnya akeh kasus akeh macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen.
Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah nglakoni sik wae ikhlas barang kok angel. Mergo mau malah yudroku kulo lah yudroku. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati. Kok kodok itu melok kangelan jupuk banyu ngalor itu disemprotno ning geni. Wis aku saiki ngene lho. Kowe ketemu cawe wedok cek calon, ngidoni kowe ra kenek. Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik. Kan kowe ya ratane ra kenek. Kowe mangkel gak didoni ra kenek. Kowe jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat terus juh. Kowe mangkel ora? Alasa mangkel apa ora kenek? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis mangkel. Padha cecek kuwi wis mangkelno. Terus misalnya ono wong melarat, Ki Mustafa ape jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau liwat besar. Kowe kan seneng senajan ora ono gunane cara kowe guna ya duwe iku misale. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ya wong saiki hukum ini iki seraro, sangger iso terus blas. Hormat kiai ini ra iso sing gedhe sampe blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora oleh ora didikane Nabi. Didikane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kullu. La idroku kullu. Lan kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti sakniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi bathik. Perkara aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes, tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak, pokoke gue iling-ilingan. Pokoke bangsa blas iku aja, bangsa blas iku. Engko nek blas iku repot. Soale mangan iku beras iku bergizi. Terus kowe di kesimpulan arek kelar tuku beras anak ora usah mangan iku kacau. Nara beras ya jagung to opo wis pokoke walhasil eling-eling iki. Iki penting nggih mergi kula nu saiki resah tenan. Serak kelar kaji, nek ono kaji malah. Wae ngene kaji bareng. Aku ora malah komentar, ora kelar kaji malah komentar. Mari kaji ku kuotane muter mari wong kaji bolak-balik kok apa. Malah cangkeme nduk ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Engko dinteni ora kaji-kaji. Wanan. Ya mau melane kula suwun. Mun niru Ibnu Abbas tarjumanil Quran ana Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pitik. Nek gak gitu bas daging. Setengah kilo napa pinten nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kon double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nak gue nyembelih pitik, tak bebek, entah aja tikus lah itu kan terus. Ora oleh nak tikus. Terus wae sing halal lah sapa kono. Tapi gue Ibnu Abbas gue hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumu uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku derekno Allah iki hari makan. Eleng-eleng, ojo terus beras, wae eleng-eleng, ojo bangsa napa? Beras. Mulane ning hadis bagian niku, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dapat masjid kok diguyu wong, paham nggih? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten, sampai nafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo kurban unta. Nak rondo mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama qoroba dajatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi istilahno iku korban, paham ya? Paham maksud? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban ndok sak kilo ya jenenge korban ngoten maksud. Paham juga Mas? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di kamar masjid lucu to. Panitia ini apa itu ndok yai sak kilo.
Ndok apa puyuh wah malah akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku do nyembelih pitik, tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaum uklin wa syurben hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kok de kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo ngger Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati wis. Kok guri entuk ndok gampang masakane. Ajar. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan kok guri. Kok nak ngarep sak khotibe sungkan. Nak kula niku njen. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Kok menawa khotib menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiyaine ayo dagelan ngono. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham ya, terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Mergo ya ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Kuwi kebablasan. Pokoke salate wong liya ku ras. Udah dine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kula nate de kanca niku riyen zamane pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon purun. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang kelin. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange muk selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok nek cara fikih masalah. Kula di daerahne santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada, gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti Mbah Jumatan wong 16. Ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan ya piye biasanya. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu udah 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulo lah hidrokukulo anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekei solusi intikal mata. Jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok cek rolas cek 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nah cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae piro. Takoki, tapi Habib alim takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah ya aku itu podo karo wong 1000. Malah penak. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, la hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16, wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal logging. Zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa ilegal. Pokoknya jelas melarat dengan anti kerja ngoten nggih melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat dia juga gak ingin melawan pemerintah.
Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan sendiri. Dia ora kepentingan ngelawan pemerintah. Ngelawan tuh. Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenan, suka kok. Nah itu, tapi gue rasa malah ilegal loge gitu. Tuh saudara kalau lah itu nyolong kayu itu tuh. Tapi nak ngelarat, gue mangan itu, sing pokok-pokok, ya sembuh. Tak kau pangeran sih di pangeran, aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan dijak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh, pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah, cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek agak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Kok pidana Jumatan ganti musolane kok kayu pindah ngalor gitu. Ya mau mereka ora sing nganggo kaidah wae malah hidrokukulu. Lah hidrokukulu. Wong kok pengen sujud mbek pangeran kok mbok larang. Ya so, mereka agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Terus saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takorup, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang hukume sepundi. Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana wong fasik. Kiai kok pancaran fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina tiyang fasik angsal boten. Yo apik, nak bina ya apik. Lah nggih bina ngancani riyen. Pokoknya wak kena, wis pokoknya ngerti, wis lah itu mulai darani fikih, malah ana ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda, dia melahirkan sudut pandang yang, misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe kuwata zurhiban tasdak huban. Kita tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari napa? Bosen. Misale kira bosen kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ana sing jarang sowan. Alasannya aku sering sowan sering ganggu. Berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya podo, SMS-an terus, berarti bukti seneng geling terus. Tapi nek diwalik, SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fikih. Fikih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Dia agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulane itu sono kuno, tono ra kuno. Imam Syafi'i ditakoki, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jawab Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunnah. Ya oke, jari sing menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu terus. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nganti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kuno tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu winningnya kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya aku nak sering sowan sering ganggu beliau. Jadi itu sering sowan. Ya sama itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang humul, dia di kampung terus tukangan wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Jadi sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok.
Wong itu ndi sok duwi. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki lengen sing melarat-melarat. Diskusi ini ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban ar-Ra'i, alamat dabi awal alamat dabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlaku takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat itu ora kudu sak nisab. Angger wong di dhuwit wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak dhuwit sithik terus gak subhat? Saya kira takok yo sing ngaji mbek aku, apa nak dhuwit sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek duit akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi wong melarat kode kula pemulung yo repot. Tekan wae kuwi melarat kok dijupuk. Mergo kadang ku ana wadah bak gue elek. Ditakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat daga bekas dijupuk piye gitu. Melarat makan orang. Nah, saiki pertanyaan. Terus pemulung duwe dhuwit ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya Syaiban ar-Ra'i masuk akal enggak? Masuk akal. Apa dunyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan, "Sodak tako ya bener, tapi agama anut kowe kacau." Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi agar Imam Syafi'i dieling apa donyane wong melarat ra subhat, ya padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Itu fikih kan diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim, sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Alim. Malah nak donyane wong larat ora kula nganti saiki yo cek rem sugih nggih sering zakat perkara niki yakin nak subate iki Kak. Nggih to bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Umune dunia-dunia sing kerja teng macam-macam wis pabrik wong ngono bekas-bekas pralon cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki serak kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah, itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rosok iku dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umume wong rosok iku dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contone mau bak kok guri. Sing duwe wong larat. Bakku hilang Gus, perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marah sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake. Nah misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Terus kowe wajib zakat. Itu memang dari mana cara Syaiban ar-Ra'i. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucekno duit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Donya cek sithik sik akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban napa? Ar-Ra'i niku guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban ar-Ra'i. Fayaqulu Rabbana. Ya, tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahik. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayatika ing boro ayate panjenengan ail mursal kang den utus via kelan ayat. Kang diutus sapa rasul dia kelan ayat wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sange boro-boro mukmin wa jabula la tijabe la iku mahdhufun den buang wa mate perkara badha kang sause la iku mubtadaun dadi mubtada wal makna te maknane laulal isobah umpama ora ana te mekenani matene isobah iku kenek musibah al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kaulum apa pengucapane wong akeh Aulaula qauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al-musabbab bukan den sebab napa qauluhum anha sangi musibah la ajalna yaktine bakal menyegerkan ingsun ngesusakno ingsun
nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati kan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Falamma ja'a wong semangsane teka hum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina saking sisi kita. Kalau mau padha komentar sapa kufar laula utia halla utia. Mbok yo den kai sapa Rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utia sepadane wis dikai sapa Musa minal ayat sange ayat kalyadi kaya dene tangan albedo kalyadil bedo kaya dene tangan sing mencorong walaso lan ditongkat wa ghairi imalan yane yat lan aso awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah tarhali jumlah wahidatan kang siji. Mesti Quran nak diturunno sithik-sithik. Mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa taala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sange sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar Sakhironi utai Musa lan Muhammad itu podo-podo tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal dia tongkat sing kafir yo akeh. Yo kok saiki Presiden Jokowi dari rakyat SBY, itu zaman SBY diprotes dari rakyat Habibie diprotes dari rakyat Pak Harto diprotes dari rakyat Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya diprotes. Ini sama ya. Teng dunia kiai ya sami. Angger anak kiai dari rakyat Abai. Padahal zaman Abai dikomentari wong rakyat Abai. Terus ngoten iki. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisik di. Saiki opo-opo larang ra koyo dhisik. Padahal dhisik lahir pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat koyo Musa. Jawabe pangeran sebuti, apa zaman Musa wong terus do iman. Nyatane nggih mboten padha wae. Mulane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iki Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fase nggih pirang. Misale wong nek komentar, zaman Gus Dur ora kaya zaman Mbah Hasim. Zaman Mbah Hasim wong abangan ya akeh kudu wae. Menawa dapat mau Mbah Hasim zaman Nabi Muhammad wong munafik ya akeh wong kafir. Ya akeh cuma ora melok pilgub ngono wong kafir zaman Islam. Tapi nek akeh ya tetep napa? Akeh. Soal asal jek dunya wis ngeten iki. Lane ora usah komentar teman-teman iki masalah-masalah kefasikan. Kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar, kita sepakat wajib nahi mungkar. Lalu sering didhawuhi Gus-gus. Aku nyorong ke alim dari ra koyo abai, tapi padha ae zaman abai ya darani ra koyo abai, ila yaumil qiyamah semua. Kula lah nggih ngalami seperti itu. Nggih anak kula nggih ngalami seperti kula, tapi wis gawane menungso. Sane komentar. Muhammad Nabi ora ditongkat kaya Musa dawe pangeran awalam yakfuru bima utia Musa min qabl. Padahal Musa sing ditongkat zaman iku sing kafir nggih kathah, sing ingkar nggih napa? Qalu padha ngucap sapa ngakeh fi ing dalam Musa fi Muhammadin oleh komentar Sakhironi. Wa fi qiraatin Sikhroni, ora Sakhironi tapi Sikhroni ngangge master. Nah Sikhroni berarti ayat Quran tegese Quran wa Taurat lan Taurat. Tadzoharo kang saling melengkapi itu kang saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Ta'awana tegese saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Manane membantu sama-sama kong kali kong bukan dianggap satu periode boten. Dicara wong kafir kabeh nabi yo ngaku nabi. Sekakane ngono iku cara wong kafir. Disebut apa qalu sikhroni tadzoharo. Sebagian kiraan apa qalu sakhironi tadzoharo. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir inna bikul ing kafirun. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi sing pira-pira nabi. Minan nabi inna bikulin. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Gini ku Musa lan Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupa-rupane Quran mek Taurat. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Rupane Musa kalian Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro. Rupane Taurat mek napa? Quran. Iku kafiruna iku kafir kabeh. Wis pancen ngeri ya. Wis ngeri tenan. Pokoke musa wong mbok fase ku repot.
Riyen zaman PKI nak komentari kiai dari kiai koyo ketua preman. Ketua preman tengok-tengok untuk setoran. Nah padha kiai tengok-tengok untuk wong salam tempel dari kurang ajar. Mergo padha-padha tengok-tengok untuk napa? Setoran dari kurang ajar. Ya sekunane kuno kiai ora usah lara ati, ngono iku biasa. Zaman Nabi Muhammad ya dikomentari. Oh, tapi kadang-kadang kiai ilmune kurang, ngono iku terus uring-uringan, wis biasa. Regane dadi wong ya kudu ana mangkel barang, mangkel senine urip. Wis ngono iku, wis kersane pangeran wis ngono. Mulane saya tali Zainal Abidin nate dipisoi tiyang terus malah diparani tiyang. Cung misoimu wis bar, dereng lha yo terus aku sampe mlebu omah ben kowe lega. Bareng wis bar saya tali Zainal dikandani wong. Alasane nopo jenengan tak pisoi kok sabar. Mergo aku ngerti ke miso aku ya kersane pangeran. Mosok aku nolak kersane pangeran. Wong sing kesel yo kowe wae. Lha wong kok apike ngono. Kowe ora ngarah sabar. Tapi kowe ora iso niru Said Ali Jamil ya bener. Kowe putune sapa iku putune nabi. Cara aku ya ora perlu niru. Wes ora level ya ora. Said Ali Zainal Abidin sedina salat ku 1000 rakaat. Wong kangen pangeran nganti salat 1000 rakaat itu serang arah prilakune salah. Mesti wong ya saleh. Nganggep donya wis bar. Padahal kowe dadi kiai ya ora dikeki dhuwit dihormati wong. Mulane kecewa ya ngamuk tenan njen atimu elek tenan. Lah dadi kiai kok dihormati wong. Wong adu-adu jebule pidato untuk 500.000 gak sundut. Lah kiai model ngene yo gampang kecewa. Jajal dekne latihan salat sedina ora usah 1000 rakaat, latihan salat 50 rakaat. Sak sujud Gusti ridho kamatu bisim kula goleki namung ridane jenengan. Oleh muni namung dijiwai tenan. Akhirnya untuk duit ya biasa, iki gak ridane Allah, gak penting, untuk orang tua ora penting. Salam kita beli 50.000 ora penting. Ku tak ndonga warido kamat lubi. Ilahi anta maksudi warido ka mat. Lah kiai saiki akeh sing buat duit mat lubi. Lah mesti ae sekali ra dihormati wong kecewa. Mulane latihan, ya munajat itu latihan, ngadalu latihan. Gusti jenengan paling penting. Akhirnya nganggep liyane ora pati napa? Penting. Lah nganggep duwe penting, dihormati wong penting. Sekali kecewa ya ngamuk tenan. Saya tadi Zainal Abidin dipisah wong malah wae kan terus puas. Dereng ya ben bisa itu. Dene tenan. Sesuai sing iso kok kuati. Jenengan kok ora ngamuk alasane opo? Aku iku wong mukmin ngerti nek kabeh ning donya kersane pengen. Afaro'aita anni aruddu qada Allah. Kulo cek apal tapi. Afaro'aita anni aruddu qada Allah. Mosok sak aku nolak kersane. Mangus dicucuk dengkule. Walaqat alim tu annaka min sibtin nubuwah. Wong apik koyo jenengan ora mungkin ora putune Kanjeng Nabi. Mulane ket petani ro ora putune. Bisa wong males ngono kok repot. Takoki hadis endi? Wes misah ora hadis-hadisan. Misah kok hadis-hadisan pokoke ben lega ngono ae. Iku asal padha insyaallah sik bener ya, asal pas. Kono sitok nggih misah apa? Nggih pancen nek misah niku angsal, asal pas angsal. Niku dadi la yuhibbu wa bil jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Dadi wong sing didolimi ku oleh males. Asal pas wae. Sale pisoi pisan jancuk iku ya jancuk. Sale jancuk kowe kok kethek, kowe ora oleh muni jancuk kowe kok celeng kok keduren, kethek. Kethek kok dadi celeng ora oleh. Sale jancuk kowe kok kethek, kethek jagongane mek kethek oleh kan padha. Tapi ora oleh sebab wales. Celeng soalnya, kowe mana kok celeng ra oleh. Itu disebut wa jazaa'u sayyi'atin misluha. Dadi nek kowe elek diwales elek pas tapi Allah jangan ngendikan nak faman afa wa aslah sing nyepuro ya luwe apik. Iku makome kados Said Ali Zainal Abidin. Nek ora ben nego ben ra dadi udur nggih dipisoi nggih. Bisa. Paham ya, tapi sing pas napa? Pas niku ditoleransi mbek pangeran. Nggih disebut Allah iku ora seneng omongan miso, omongan elek banter illa mandulim. Napa illa mandulim kecuali wong sing di dolimi. Dadi la yuhibbu wa bil jahra bisu'i minal qawli illa mandulim. Allah iku boten seneng omongan elek miso, banter-banter kecuali Allah ngekei hak wong sing di dolimi. Nah, cara kula nggih sedengan nggih males lah niku. Wancuk kowe koyo kethek, wis kethek mesti jagongane kowe kethek. Ora oleh. Kowe malah kok celeng kan keduren. Dadi sing pas pokoke sing napa. Tapi nek kowe iso niru kados Said Ali Zainal Abidin nggih
Nggih luwe apik. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Kowe nek disiksa wong ya males sing persis, tapi wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Tapi nek kowe sabar di makom itu di atas wong sing males napa misra. Nggih, fa tadzahara ay ta'awana wa qalu lan padha ngucap sapa wong akeh inna bikullin kafirun. Kul ngucap sira Muhammad lagu marang kafir-kafir. Kowe nek ra gelem nampa Quran nampa Taurat, ya kudu duwe kitab tandingan. Ya saiki faktu mongko nekakno sira kabeh bi kitabin kelawan kitab min indilai saking ngersane Allah. Sing huwa kang utahe kitab ahda iku luwih ngekeki petunjuk min huma dibanding Quran lan Taurat. Minal kitabene dibanding kitab loro. Iki fere Quran. Aku ora iman mbek Quran mbek Taurat ya kudu gawe kitab tandingan sing padha-padha kok Allah. Jadi wong kafir ditantang Kanjeng Nabi ngono. Kan ora percaya Quran sangka Allah jek jajal. Buktekno kowe di kitab sangka Allah. Jadi dawuh Nabi at-tabi'hu mongko bakal anut ingsun hu ing kitabem. Aku siap dadi anak buam asal kowe di kualitas yang lebih mutu ketimbang aku. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sing kula nurut. Sampeyan ngaji be aku sementara. Sampeyan buktekno luwih alim timbang kula. Mungkin kula ngaji dadi kudu buktekno. Oh, riyen nak nantangi Nabi, nak kowe ora percaya aku buktekno nak kowe luwih dadi nabi timbang aku. Ya duwe kitab luwih mutu timbang aku. Ternyata mereka ndak bisa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh fi kaulikum lan ngucap sira kabeh. Failam yastajibu mongko lamun ora iso nyembadani sapa ngake la kamaring sira doa ka ing aja-ajaan sira bil iman iklan iman. Bil ityani iklan nekakno bi kitab ben iklan kitab. Fa'lam mongko ngerti sira annama yatabiuna. Ang mestine anu sapa ngake ahwa agum ing hawa nafsune wong akeh fi kufrim dan kekafirane wong akeh. Kalau mereka akhirnya tidak bisa punya kitab baru, ya berarti mereka begitu hanya nuruti hawa nafsu. Wa man tasawwa wa adalul sesat miman dibanding wong. Kita bakal anut sapa man hawa ing hawa nafsune wong. Diwiri hudan kelan tanpa petunjuk minallah sang Allah. Sapa sing sesat dibanding wong sing anut hawa nafsu. Jadi sesat-sesate wong sing sak urip-uripe nuruti hawa nafsu. Ela adullah. La adullu tegese ora ana wong sing luwih sesat minhu dibanding wong sing ittaba wa biwiri hutam minallah. Inna wa satana wa ta'ala iku layak di ora nunjukno sapa wa ta'ala alqauma ing kaum adzalimin kang dolim-dolim kafir kafirin atau sing kang kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.